Cilik yang mungkin ini, soalnya ngucap masih. Ya kono apa ujian ucap. Mereka berucap lo jadi meyakini lo kono tapi orang tahu ketemu kok. Kalau bukti kok. Paham maksudnya? Jadi tekan teman orang kono aja. Jadi saya di zaman kono, kolei. Nanti dibeneran. Timur itu di mana? Lewi. Berarti anane ono niku saking ucapan. Anane ono mergo ora ucapan. Masuk moto iki jenenge tapi nek ora ucap ora ono apa. Ayo saiki sampean. Mboten paham lho niku. Apa lan? Cintane sampean karo wujud sejati Nggih. temono dhisik nek ngono. Paham ya? Lah nek wong bisu piye? Lah wong bisu sing iso nguasani wong sing sempurnane ucap iku mau. Lho ngono. Nek bisu karo bisu dhewe mau isyarat kan ngene. Tapi nyempurnane mesti ora ngerti. Lho ngono. Iku kudu gini, tapi nek kowe pengen ketemu kudu ono ucap iku mau. Ora ono ucap ora ketemu. Ayo sama lagi jajal ngomong karo wong bisu, ya kan? Wong bisu, aku seneng, iki jadi kekuatan kulo ngono. Lah sama nih, apa maksudnya? Sama ini kok ketemu apa lah? Kalau ketemu, tidak sama ngucap. Ah maksudnya, makanya mergo ono ucapan, tanpa diucap orang apa-apa. Iku, mana temu ono kene iki mau? Niku carane pripun kan niku? Bayar pajak kuwi Mas, pajak iku Mas San. Pajak. Orang main barang gratis kita Mas ya. Makane ayo padha laku poso apa wae nek gelem laku mesti bakal ketemu. Ngono. Ora eneng. Ngono lho, laku gratis kita eneng. Wis. Ayo ape jalur dan berjalan. Makanya nih sampan ngunduh anu keturunan, apa lo luhuran, ya kan? Paham? Iku percuma. Mbok ngunduh, mbok komandan, tapi nih sampan orang lakon ya, apa kayak mesti jadi manfaat ki mergo sampean sampean niki jadi pelaku kok. Kudu bisa jiplak, kudu bisa nih nerusno lakune para leluhur kuwi mau kok. Lho ngono. Apa gunane? Sampean bangga no. Tapi sama dua orang yang nilai ini, ya, ayo percuma. Akhirnya kalau dini tong kosong berbunyi nyaring, ngomong tak kira anu ninggalan judi ya, kok karo. Makanya ayo generasi muda, ya kan, milenial ini lakoni poso, apa kali? Cukup berbagi kok. Eko mas, sensa bener ini. Iya nih. Niki kula nate kepirang pitakenan ngeten kan. Gusti niku terus adil tapi kenging napa kok wonten bayi sing dilairaken boten sempurna. Nggih. Istilah cacat. Niku pripun kan? Ya, nek bahasa ngono ki ngene Mas ya. Iki nata ngalaku Mas ya. Aku tak jabano tembung Mas ya. Nggih. Kang moho utuh kang mutuhi dawuh kuwasa kang wujud-wujude tatanan utawa swara netepi adil. Adil kuwasa kang nendhaki, adil kuwasa kang nyuduhi. Yen menungso utuh iku kudu ketemu, utuh sejati kudu nindakno kendaline wujud. Artine ngene. Menungso kuwi ora ngerti yen keadilan iku jumbuh karo lakune dhewe. Contoh keteguhan ucap iki Mas ya, hati-hati Mas ya. Dia ana wong bobot. Nggih. Ya, dia ana wong bobot. Ing kono ana tembung wong tuane nyepatani, nyumpahi. Itu bakal dibalekno. Nek nggone nyumpahi pripun, Kang? Maksudnya nyumpahi kalau
yo alok ngono kuwi. Oh iya. Lah, iku bakal ketemu udah nih. Iku hati-hati. Makane kongkon jogo nalika wong tuwa wedok iku mau bobot kan ngono. Tapi sejatine ora nalika bobot tok, masuk hari biasa ya kudu jogo kapan kuwi. Paham ya? Terus iso uga karena kerusakan hormon. Ya, mana kan kita tahu jabarno wong nek arep jumbo ya kan atau hubungan suami istri ya kan iku hati-hati ning ngene iki nek teknis kesehatan lho ya teknis ya pisan ojo biasakno pikiran-pikiran emosi jadi nalika bergeger ya kan bergeger ngomong awam geger ya. Terus bunyi jumbo iku secara apa gini medis tatanan organ tatanan hormon iku rusak pecah amjad mergo saraf iki panas ya iki tadi tangguh dulur-dulur ya iki mergo saraf iki panas jadi sperma iku rusak seperti itu ya makane nalika jumbo ditentrem kongkon tentrem ya ojo sampai emosi lah iku nek ono alasan yang lain ya iku monggo wae tapi kan jito kedawan seperti itu jangan semono ya paham ya jadi nokono nek pokoknya intine otak iki saraf iki ojo sampai terkontaminasi ya kadang kita itu apa gitu pegel ya awak pegel maksudnya ya kerja anu habis-habisan nokono juga pikiran stres ya kan atau pikiran stres kecapean anu iku mau itu juga hati-hati nokono itu kan uga jadi penyebab nokono itu kan secara tata medis loh ya tata anu anatomi tubuh itu biasanya ngono kuwi ya psikologi ya nah iku ojo sampai kejadian laku iki ditatno nalika arep jumbo iku ngono iku ya makane nokono ana tatanan-tatanan sing sekirane ngarahno tentremno nalika sampean sampean pengen hubungan suami istri iku nah nek diarani Gusti iku padha adil kenapa orane seperti iku ya mergo manungsane iki sing ora ngerti ya manungsane dikongkon tentrem makane tentremno lakune wujud supaya kowe ketemu karo sing sempurnane utuh iku ya jadi iku iso dari beberapa aspek Mas ya jadi sing urung normal ya sing darane urung normal iku mau iku iso dari beberapa anu jadi ora iso nah nokono kuasane kang nguasano wujud iku ana keadilan kadang sing jare darane urung normal iku mau ya iku diparingi kelebihan ya diparingi nilai tersendiri ya kan kadang ono sing jare kurang sempurna tangan tapi iso dalam melakukan sesuatu nah itulah keteguhan jadi aku rasa justice ya nggih sampun cekap sak manten rumiyin Asito matur suwun atas wejangan-wejangan pun dijaga bermanfaatan menurut daerah-daerah sedaya monggo Kang dipun tutup utawa swara mudhun wujud-wujud kuasa-kuasane urip lembah swara tentrem dulur-dulur sak Nusantara Indonesia Raya Indonesia Negara Kesatuan Republik Indonesia Indonesia kuku ucapan minangka tembunge Kang Sujito ayo bareng-bareng padha hormat saling menghormati padha saling tepa slira aja ngumandangno kamurkan aja ngumandangno kamurkan aja ngumandangno kamurkan jaganen keutuhan negara Republik Indonesia rukun agawi santoso dulur-dulur lamun mbok menawa ana sedulur kita sing lagi nemoni tatanan ing babagan kesehatan ing babagan ekonomi ing babagan rumah tangga ing tatanane laku panyuwune Kang Sito mancikno karo duduhe swara muga-muga kabeh sedulurku kancah pinayungan kesejatian kancah ditemoni karo kemuliaan
iso ketemu tembung wujud kanthi slamet sekabehane. Titik. Dulur-dulurku kabeh mbok menawa arane Kang Cito ana sing kurang nuju krono, kurang pas monggo sampean Kang Cito nyuwun ngapura lan Kang Cito nyuwara karo dulur-dulur kabeh ayo padha laku poso kanthi kesejatian mung kuwasa dhewe kang nguasakno ning kono kita kudu berusaha kanthi kesejatian. Iso kabeh dulurku kabeh tansah dikuasakno dadi menungso sing wujud kanthi slamet sekabehane.